Yakobus bab 2. Para sadulurku, kowe kabeh iku wong kang pracaya marang Yesus Kristus, Gusti kita kang mulya. Anggonmu ngetrapake pracayamu aja nganggo mawang wong. Jalaran saupama ana wong kang lumebu ing kumpulanmu nganggo ali-ali emas, nganggo sandangan sarwa mompyor, sarta uga ana wong miskin kang lumebu nganggo sarwa ala. Nuli kowe padha ngajeni marang wong kang manganggo mompyor mau, banjur matur mangkene. Panjenengan kula aturi lenggah ing papan ingkang sae menika. Mongko tumrap wong kang miskin kok kandhani mangkene. Sampean ngadeg ngriku mawon, utawa sampean linggih ngandhak ngriki celak anci-anci ing suku kula. Apa kowe ora wis padha mbedak-mbedake sajroning atimu sarta tumindak dadi hakim kang ala pikirane? Rungokno to para sadulur kang dak tresnani. Allah apa ora wis milih wong-wong kang dianggep miskin dening donya iki padha dadi sugih mungguing pracaya sarta padha dadi ahli warise kraton kang wis diprastiyakake marang kang padha nresnani panjenengane. Nanging kowe iku wis padha ngremehake wong-wong miskin. Malah apa dudu wong-wong sugih kang padha nindes sarta nyeret kowe marang pangadilan? Apa dudu wong-wong iku kang padha nyenyamah asma kang mulya kang jalari kowe padha dadi kagungane Allah? Menawa kowe netepi angger-angger kang utama kang katulis ing kitab suci, sira tresno marang sapepadaniro dikaya marang awak ira dhewe. Dadi kowe tumindak becik. Nanging menawa kowe padha mawang wong, kowe nglakoni dosa sarta marga saka angger-angger iku banjur nyata yen kowe nglakoni panrak. Jalaran sing sapa ngangkah netepi saking angger-angger iku nanging nglirwakake sapirangan wae wong iku kaluputan marang sakabehe. Jalaran panjenengane kang ngandika, sira aja laku bedang, iku uga ngandika, sira aja memateni. Dadi sanadyan kowe ora laku bedang, nanging yen kowe gawe pepati, iku kowe uga dadi wong kang nerak angger-angger. Ngucapo sarta tumindako kaya wong kang bakal diadili sarana angger-angger kang mardikaake wong. Sabab pangadilan kang tanpa welas bakal tumindak ing ngatasé wong kang ora nglakoni kawelasan. Mongko kawelasan iku bakal ngungguli pangadilan. Para sadulurku, apa gunane menawa ana wong ngaku nduweni iman mongko ora ana panggawene? Apa imane bisa gawe slamete wong iku? Saupama ana sadulur lanang utawa wadon kang ora duwe sandangan lan kekurangan pangan sak dina-dinane, banjur ana panunggalanmu kang kandha mangkene, mangkato dak sangoni slamet nganggo sandangan kang anget sarto mangano sing warek, nanging ora menehi wong iku apa kang dadi kabutuhaning ragane, iku apa gunane? Mangkono uga tumraping iman. Menawa iman iku ora dikanteni panggawe, iman iku sejatine mati. Nanging bisa uga ana kang ngucap mangkene, kowe duwe iman, aku duwe panggawe, aku bakal mangsuli. Coba tuduhno imanmu kang tanpa panggawe iku marang aku, lan aku bakal nuduhake marang kowe imanku saka panggawe-panggaweku. Kowe pracaya menawa mung ana Allah siji, iku becik. Nanging setan-setan uga pracaya bab iku lan padha gumeter. He wong bodho, apa kowe saiki gelem ngakoni menawa iman tanpa panggawe iku iman kang kothong? Abraham, Romo leluhur kita, apa ora awit saka pandamel-pandamele anggone kalersake nalika panjenengane ngorbanake Iskak ana ing Mesbyah, kowe padha sumurup
menawa iman iku tumindake bebarengan karo penggawe-penggawene. Sarta marga saka penggawe-penggawene iku iman dadi sampurna. Sarana mangkono kayektenan pangandika kang surasane mangkene. Abraham pracaya marang Allah. Mongko iya pracayani iku kang jalari Abraham kaanggep bener. Amarga saka iku Abraham kasebut mitrane Allah. Dadi kowe padha sumurup menawa manungsa anggone kabenerake jalaran saka penggawe-penggawene ora mung saka imane wae. Mangkono uga Rahab sundel iku apa ora awit saka panggawene anggone kabenerake nalika ndelikake para telik sandi ana ing omahe banjur mitulungi lolose metu dalan liya. Sabab kaya dene badan tanpa roh iku mati, mangkono uga iman tanpa panggawe iku iya mati.